Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Sida arep ngepek aku. Sida. Ngedek. Wah, duwer. Lenggor. Wah. Ajar. Lah kowe iki terus entuk-entuk amuh apa kowe kok dadi ratu barang? Weh, lah niki iso dadi pepadang tumraping negara Ngamarta. Gusti Ayu. Medal Gusti Ayu. Gong tak totok sirahmu. Nang akeh kok dikopi kok. Mumet sirahku ora. Dan lha iki Prameswari Ngamarta ya mlebu ning akeh dikopi kok wae. Nek mboten dikopi ora metu. Aduh ta, iya. Kandhane kok. Ameng kula ngeten kowe. Anjong metu ora. Ayah keten kok. Nek mboten dingaten kowe ora metu. Iya. Ngerti aku.